Pergiwo. Kaya aku kok kene lho. Wah, iki jan. Iki griwo iki. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Diajeng garwanipun Kakang Diajeng kowe nyuwun apa bakal tak udaneni waton ora nyuwun mudine lintang rembulan ya Diajeng Kula nyuwun gendong Kang. kowe njaluk gendong meneh kowe njaluk gendong meneh tak tung kowe njaluk tak gendong Diajeng weluh ayo tak gendong tak indit tak boyong ana ing kadewate Diajeng wis awas wis Rame lek Pit. ngono Ya. sampak langsung dijak Jane ngono melek tapi musuhe kethek niki napa saged? Pergiwo. hei suarane gedhi pergiwo garwanipun Kakang Pergiwo